Ngarep dalanku ki dilewati wong. Di rumah saja, tidak usah keluar-keluar. Petugas kecamatan nek ra desa. Heeh. Nek ra puskesmas. Di rumah saja, hidup sehat. Makan nasi, makan sayur, pakai telur, pakai ikan. Telur ndokmu ya. Ra nyambut gawe kon tuku telur. Ha iso. Telung sasi ra nyambut gawe kon tuku telur. Jangan lupa minum minuman yang hangat supaya tetap sehat. Harus minum susu. Wes nganti kempot aku yang. Bagong kok ora nyuwara, Gong. Aku ket mau ngutak-utek mengentuk tempe terus e. Iwake do disaring. Mbok omongan ki sing apik. Aku ora fokus iki mau, Pak. Rekae iki kari dhewe bol dintekke to. Wah, jan. Do mentolo tenan. Wanden Bagong ki mesti kene rembugane deder kok kono mikir liyane. Karena aku ki kulino ngono kuwi. Nek miturut kowe piye, Gong? Kae mau sing bener sing sapa? Wah, nek kae mau sing salah sing nyabrang to. Nyabrang dengkulmu mlocot kowe. Ah sing ngendi to? Nang ngarepan mau to? Udu. Rembugan iki mau lho. Oh, sinuwun Kresna karo nganu to? Sapa? Ndara Werkudara Brahma. Heeh. Wah, ngene ya. Tak jelaske. Prabu Karna kuwi nuwun sewu. Arep padha-padha tunggal wadah karo para Pandhawa. Tunggal wadah ki tegese padha-padha dikandhut dening Dewi Kuntilicit. Nek krungu Pandhawa sing dipecah sirahmu. Dewi Kunti. Ning Prabu Karna ki wis tau tate sumpah prasetya ngabekti karo Prabu Duryudana. Aku ya rada curiga. Begitu apa? Nalika Prabu Puntadewa maringake pustaka Jaman Sudama, aku wis ra cocok. Aku arep nggondeli ning aku ki apa to? Aku ora mung derajat apa jenenge Panakawan. Mula aku mah nek kon melu-melu perkara ngene. Mula aku terus meneng wae. Aku terus mikir jangan sing mengkari tempe mau. Oh iya. Isa uga lho kae upamane Prabu Karna ki diutus ndara Sinuwun Duryudana terus apa jenenge? Sinuwun Duryudana ki ngutus Prabu Karna ngerti nek sedulure Pandhawa terus kon ngrebut pustaka Jamus Limasada. Terus Prabu Karna budal. Aku sing marahi aku sok rada ora pati. Nah, menurutku Prabu Karna iki nuwun sewu mesti mung dikongkon karo Prabu Duryudana. Ya ta ya? Aku ya ngerti ngono kuwi. Kowe kok lunga ta, Tru? Bagong ki anggere omong ki matane saya merem. Kae engko rak sik dirembuk rak aneh-aneh. Paling enak nek sate iki jalan Solo, Cak. Wah, bajigur iki do ditinggal lunga ta iki. Makler aku. Terus diawas-awasi ngono nek Ndara Puntadewa ora trima karo Ndara Kresna. Sing kuwi gati pustaka Jamus Klimasada kudu bali. Ha ya rene kowe. Ngaturaken ketiwasan, Ndara. Wah, Petruk mlayu-mlayu. Nggih. Hene ngopo? Rekae ngawat-awati Ndara Janaka ling nyuwun wangkunduripun pustaka Jamus Klimasada. Wah, terus Ndara Janaka aben ajeng kalian Prabu Karna Basusena. Sak banjure piye? Oh, alah wis. Ora nyono yaene kok wis tutup. Tiwas mlayu-mlayu. Ngopo iki, Gong? Nilai pecel lele ngarepan lho. Jupak raimu modar. Iki ana masalah. Sing kaya ngene kok malah goleki pecel lele. Kowe ngapa ya mau? Ndara Janaka ilang. Hus! Cangkeme sing apik, Tru. Cangkemmu kuwi. Kowe ora ngematke to Ndara Janaka ilang tenan. Dungkuli pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Ndara Janaka ora prayitna. Nya Arjuna pusaka tampanana. Wis ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Kresna? Nya Janaka iki pustaka tampanana. Wis ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Andrasedewa?
Aku iki telu kuwi padha kabeh. Ndara Karna ngungkuli Ndara Janaka pustaka Jamus Klima Sada. Ndara Janaka ilang gong piye gong? Aku kok ya ora apal karo watake Ndara Werkudara to. Kudune aku le matur ki madhep rono. Aku ngomong karo kowe. Lek ku ngomongke Ndara Janaka ilang, Ndara Werkudara tanpa nganggo diobo-obo. Yes. Kowe salahe sok ngono kuwi ya. Kowe iki ngopo ya? Kowe iki ngopo kowe iki? Melu ngantel. Ngantel dongkul macan. Ben ngati-ati Ndara ngatos-atos lho Den nek diapusi kali kaya ingkang rayi. Enten apa? Kakang Semar. Mbok menawa iki dadi pepestining sing gawe jagat mung tekan semene kahananing para Pandhawa. Nek omong niku mbok ampun celap-celup. Sampeyan niku Nalendra lho, ampun waton paring pangandikan. Ratu dasare Titis Wisnu nek ngendika mengke nek enten nyatane pripun? Nggih Gus ngatos-atos nek ngendika niku. Ora waton paring pangandikan kok jenengan ngendikake nek Pandhawa mung tekan semene kahanan iki njur nek Pandhawa mboten wonten terus kula ajeng melu sinten? Engko reng engko, Lenangis engko. Iya. Ampun sembrono nek ngendika. Nganggo tatanan nek omong iki. Ora mung sapenake dhewe ora. Panjenengan menika Nalendra lho. Panjenengan. Sapa, Gong? Panjenengan. Nalendra Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, Titis Bathara Wisnu. Prabu Kresna niku pujangganing para Pandhawa. Upama ta Pandhawa niku enten apa-napa, sampeyan sing kudu tanggung jawab. Lah ya kuwi, endi? Lho. Lah ya kuwi tegese ya kuwi omongane sing bener ngono kuwi. Ngono kuwi. Ora kok terus ming Kakang Semar iki pungkasaning para Pandhawa. Ampun sembrono kaya ngoten niku. Ngelingi. Nalika wonten Karang Kadempel wonten Pandhawa wau pun paring dawuh nek Pandhawa niku entuk sasmita arep entuk wahyu. Ning ana godane. Semar ya wis paring dawuh. Apa-apa kanugrahan iki kudu nganggo godha sik. Nek godane kuat, kanugrahane bakal cepak. Nek godane ora kuat, kanugrahane bakal minggat. Mbok menawa iki dadi godane tumraping Pandhawa, ming Pandhawa iso nglakoni pagoda menika mboten. Apa? Pagoda. Iso nglakoni godha iki wae ngono. Godha iki wae. Nah. Nek Pandhawa iso nglakoni godha niki kanthi tuntas, nugrahane cerak. Nek Pandhawa ora iso nglakoni godha niki kanthi paripurna, kanthi ikhlas, ya nugrahane ya bakal minggat. Ngono lho omongane Semar digatekke ora. Mau mendana ngapa? Iki Sinuwun Darawati lho. Kok tau nekke mendana. Aku ya ndek sandangan Kresna ya. Kanggone aja. Dinggo-dinggo ora. Kresnane apik aku karo aku. Lemu gawe gedhe kapan ya? Ayo pas lockdown wingi. Jahit-jahit nang omah. Lah terus pripun, Kakang? Aku njaluk senjata pitulung. Upama to aku dhewe ora bakal iso ngrampungi pakaryan iki. Mula aku nyuwun tulung marang Kakang Semar. Pandhawa kaungkulan pustaka Jamus Lima Sada ilang kabeh klebu Yai Prabu Puntadewa uga ilang. Aku nyuwun marang Kakang Nayantaka ngupadya menyang endi dununging para Pandhawa. Wong tuwa kon ketayalan. Kula tak goleki Pandhawa. Ning sampeyan ngopeni anak kula. Cocok. Wis. Urip iki, Tru. Iya. Piye diayomi ratu kok kon ra urip. Iki mung kari nudingi iki. Sok sego goreng. Awan ayam. Terus bengi sambel teri. Melu ratu kok mung sambel teri. Seneng aku iya. Kakang Semar lunga goleki Pandhawa, aku ngayomi anak-anakmu. Nggih, ben adil. Pripun? Nek mboten ngoten ndak mboten adil.
Nggih, purun nggih. Ya wis ora apa-apa. Ning nek do ngeyel aku moh lho. Nala Gareng aja njaluk werna-werna. Petruk aja njaluk werna-werna. Nek aku Guru Gareng ki iso dilikke iki lho Pak sing glelenge ra jamak-jamak iki lho. Iki mesti diayomi Ndara Kresna terus panjaluke endi sing sandale njaluk ganti. Endi sing sarunge njaluk ganti. Melu ratu e. Ha iya ning ora njurle njaluk ki sak penake dhewe. Ratu wae nek mangsa kaya ngene iki ya tekor tenan ora. Suwe banget ora ngresno e. Sapa kae? Petruk tak totok gundulmu lho kowe. Karo ratu kok muni kae ora. Sampeyan ora. Pun mengkene sampeyan nggugu omongane anak-anak kula niki mboten rampung. Lah terus kula tak lunga. Kula tak ngatas kelawan dewa. Ngono Kakang nggih. Sampeyan mang nunggoni anak-anak kula ndak ting dilaji ora karo-karuan nganti karo ngenteni baline Semar. Oh iya, iya. Ngestokke dawuh Kakang. Ah, syukur. Anu Pak, kon omongan Ndara Kresna kon melu gara-gara. Engko kon nembang gubuk asmara. Ora. Ora. Aneh-aneh gong kowe iki senengane ora. Pun mengke ndak kentekan wektu kula tak ngatas kandur sing ati-ati Kakang to nggih. Petruk Nala Gareng kowe ndang padha netepi kewajiban nggih Pak. Bapakmu mau wis kandha karo kowe yen to kowe kandha netepi kewajiban. Kewajibanmu yahine iki apa? Gara-gara. Ya wis kono do mangkat. Lah kok do mangkat pripun? Bapak niku biasane nek ajeng do gara-gara niku cah siji 500 ya, Truk. Ah iya. Bener. Ngawur Gareng iki nggonku wingi 700 kok. Wah, wis mudhak to? Wis. Oh nggih 700. Lho, gara-gara ki ra nganggo dana Prabeya to? Weh, saniki niku nganggo ra. Gubuk asmara niku 250. Oh. Ngene Bagong kula gawake sisan. Wis, tangane ceningan. Dewe-dewe ya dewe-dewe. Wis, nggih, matur sembah nuwun. Ya menyang ya. Ya, Ndara Kresna iki apikan. Pas 5, pas 5. Truk. Ana aku ming 3 ya, Truk. Kenapa pirang lembar? Anu, 5 lembar. Padha, 5 lembar. Ah saora-orane rol gara-gara iki aku karo kowe kok ya iya. Sing iso nembang ki tetep ganep. Saorane aku nek kon nembang uler kambang ya tatas. Petruk kon nembang rujak jeruk ya tatas. Lah kae misane ming apa? Tembang ora ana artine ya ming 300. Ora nganggo aku. Wis ora nganggo aku. Aku bali. Ora apa-apa ora nganggo aku. Ning nek nganti ana masyarakat protes, kok Bagong ora ana, tanggulangi sendiri. Ya nggon aku rungone Petruk tak tambahke kowe le, men cukup. Ya kene saiki ora engko-engko. Ya engko nek rampung gara-gara lali. Aja kok duit rek we lali kowe. Ya wis kono do mangkat aja kokehan gunem tanpa guna nggih. Ngestake dawuh Ndara. Ya sing ati-ati pono kae nggih. Merdeka terus. Merdeka. Wah, seneng iki. Ganti tope. Ora iki kok ramene ora jamak-jamak terus. Ora kok dadi sandanganmu ganti ngopo to, Gong? Ngono nek dinggo dangdutan ndak ora sip. Oh. Ning aku wingi ya bar ngunak-unake wong ngumumke terus. Ngunak-unake piye? Ngarep dalanku ki dilewati wong
Di rumah saja, tidak usah keluar-keluar. Petugas kecamatan nek ra desa. Heeh. Nek ra puskesmas. Di rumah saja, hidup sehat. Makan nasi, makan sayur, pakai telur, pakai ikan. Telur ndokmu ya. Ra nyambut gawe kon tuku telur. Ha iso. Telung sasi ra nyambut gawe kon tuku telur. Jangan lupa minum minuman yang hangat supaya tetap sehat. Harus minum susu. Wes nganti kempot aku yang mengkuwa kuwi ku aku. Kudune bervitamin malah rasane ki wis kembo. Lambene Bagong ora. Gumun karo kowe iki lho. Kok iso ya ngono lho bocah. Ha wong kelas 3 wis dhewe metu kok. Gurune kok diplotroke kathoke iki anggepe. Salahe galak. Mangkel aku. Trimo ra sekolah aku. Nek ra kejaba ra sekolah ning aku sinau. Ha iya, ya pancen bener. Heeh, iki aja salah, Truk. Ya. Ki akeh sing padha nonton bareng. Ngono ya Reng. Heeh. Truk. Ha. Kejaba saka kuwi iki mau wis ana pengendikan saka penyanyi Bapak Arya Bima. Ning awake dhewe aja lali. Aja lali karo penggali Pancasila. Lho. Terus karepmu piye? Ya, ngonekke lagu penggali Pancasila. Lagune apa? Bung Karno Putra Fajar. Karangane sapa? Pepundenku saka Blitar, Bapak Sukron Suwondo. Ya. Disuwun ngampil diunekake bengi iki, mesti panjenengane maringake. Arep ming gendeng nyilih ki nek ora latihan ya ora bakal iso gathuk ora iso apik. Ha iya. Judule Bung Karno Putra Fajar. Ya, kaya ngapa tak unekke. Wah, sindene Dian. Pancen ya kompak tenan, ngerti yen to karo sing nimbali ki pancen Badan Kebudayaan Pusat PDI Perjuangan seragame ya abing-abing. Lipstike ya merah. Heeh. Sing pinggir dhewe mau sesore ming celakan. Anggere kleru dikerok, celaki meneh. Kerok, celaki meneh. Nganti sambat karo aku kok aku laku celakan kok ora bener-bener to. Matamu ganti aku. Mata kok kon ganti ra. Terus ora iso nyuwara. Nyewa iki. Iya. Saka ngendi? Abdi. Abdi nggone kepundhene Ade Pak Anom udu ya memang abdi rumah tangga. Oh iya. Bang. Areng ngrungokke cakepane? Carane gamelane kon meneng. Ya, nek perlu didol. Lho. Men meneng wae aja didol kok ya. Aku wis melat-melat tenan Truk. Ya wis ben. Gamelane kon meneng. Terus sing nembang Ibu-ibu Waranggana. Oh iya. Bung Karno Putra Fajar. Ayo, monggo. Kita do apal apa ora? Gremeng do mangap-mangap tok. Tapuki. Aku suwe ra napuki sinden-sinden. Bagong kene omongane senengane tekan ndi-ndi. Wis, ha. Nah saiki masuk ke dalam sesi hiburan. Wah iki maca nawala. Heeh. Iki sing rada iso marai nambah suasana. Ah iya. Saka Pak Sarip, ya Pak Syafril PDIP. Sarip. Anak mata tuwa.